ya. Aku mau wes ngomong karo mbae. Ya. Jadi sampe ngono kowe. Jadi kowe engko tak goleki nggon. Ya. Wes saiki karo kancamu sing di dhuwur kuwi. Apa kowe? Oh, mbok ngono sing ngono kuwi ya. Wes arep buang sing jaga ngono kuwi. Ya ngopo to buang? Ora apik wae. Ya. Nek mangke sing duwe. Semenang kok aja ganggu. Ya. Dadi ya dienggo usaha ngene. Ben kabeh iso mlaku. Ya. Dadi kita tak duwe nggon kowe. Ya, tak duwe nggon dadi ben kabeh resik. Ya. Ya wis saiki kowe lunga. Thank you.